Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. Semailah hadati jami'il anbiya wal mursalin jami'il malaikatil muqarrabin semailah hadati jami'il anbiya illahi ta'ala semailah hadati jami'il masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina semailah hadati abaina wa ummatina wa asatidina wa semailah hadati jami'il madril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil armihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala ma'alifu rahmata'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sa'ilin. Sami'tu krungu sapa An Ibnu Abbas dan riwayatake saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu qala matur sapa Ibnu Abbas sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawu sapa Rasul khairun nas wa khairu man yamshi ala wajhil ardi al muallimun. Khairun nasi utawi saapi-api yang menungso wa khairu man lan saapi-api wong yamshi kang lumaku sapa man ala wajhil ardi ing atase dhuwure bumi iku al muallimuna wong kang golek ilmu utawa wong kang duweni ilmu. Sebaik-baik manusia saapi-api wong ning dhuwur bumi iku wong sing duweni ilmu atau berproses mencari ilmu. Fa innahum kullama khalaqad din jaddiduhu atuhum wala tastahiruhu. Karena sesungguhnya al-muallimun, orang-orang yang berilmu itu ketika ada ulama khalaqaddin, ketika ada permasalahan agama, ada perpecahan di dalam agama, itu yang menyelesaikan adalah orang-orang yang berilmu. Tidak mungkin wong gak duweni ilmu kok menyelesaikan sebuah masalah. Ya tentunya menyelesaikan masalah tanpa masalah. Kayak pegadaian itu menyelesaikan masalah tanpa masalah. Ya tentulah semuanya itu dari Allah. Tapi dilewatkan dengan orang-orang yang berilmu. Karena apa? Agama itu terus berkembang. Lah, yang menerjemahkan, yang
membahas berkembangnya agama ini ya orang-orang yang berilmu. Kalau contohkan ya, dari dulu yang namanya bahsul masail, debat masalah agama, terutama masalah bank, itu mulai NU ngadeg sampai saat ini jawabannya ya mek telu. Sing kereng ya haram mergo riba, sing tengah-tengah ya rada bingung rada ngati-ngati ya dijawab syubhat. Walaupun jawaban ini mesti metu kaya ngono, mesti jawabannya 3, tapi selalu diulang-ulang terus. Apa barokah yang diulang-ulang itu? Orang itu akhirnya tahu, oh jerone bank iku ngene, oh sing diarani deposit iku ngene, oh sing diarani apa jenenge falas itu seperti ini, yang dinamakan kur itu seperti ini, yang dinamakan. Jadi wong itu ngerti. Beda karo wong sing mboten nanti belajar. Oh bank haram. Pokoke haram. Lah bank iku apa? Ya saya ngono iku. Enteng, Pak. Nek bank haram, masa ndek duit nang bank haram. Sampeyan buka rekening, cek aman, turu cek duit gak didekek di bantal, dekek bank. Masa haram. Sedangkan orang mau berangkat haji ya harus di bank. Nah, makanya di situ nanti gara-gara dimusyawarakan orang-orang yang berilmu, akhirnya metu sing diharamno iku sing akad seperti ini, yang akad seperti ini, nah, diklasifikasikan. Kalian nopo? Bang sakniki wong nyilih utang ya, wong utang saiki karo utang zaman biyen iku beda, Pak. Nek biyen iku jek ono bank-bank niki zaman lawas sadurunge Indonesia merdeka iku angger wong iki sing teng Al-Qur'an niku wong utang wong gak duwe duwe, gak duwe panganan, utang supaya kelar mangan, supaya iso mangan. Ning balekno ning ana punjulane. Lah iku sing diarani riba. Lah sing sakniki beda sasaran sudah. Uang utang ning bank kudu ana jaminan. Sing utang ning bank kira-kira wong sugih apa wong melarat? Ya wong sugih. Ya lho, jaminannya nopo? Paling tidak 30% dari jumlah yang dulu diutang BPKB dan lain sebagainya. Tapi kalau mboten ngomong nek napa jenenge utang duit nang bank halal lho ya. Ini cerita. Jadi cek ngerti beda nih, Nek wong biyen, makane dilokno teng Quran niku wong biyen gak golek, gak duwe penggawean, gak duwe duwe utang cek kena gawe mangan, tapi balekno ana punjulan. Dilokno kali Al-Qur'an, ya sampai niku nulungi wong kesusahan kok dijaluki puju. Tapi kan kelebihan itu riba. Lah saat ini nek broker-broker Cina utang ning bank gawe gedung-gedung sakmono wae, apartemen sakmono gak ono bungane. Sampai gelem Cina tambah sugih. Ya senengan Cina iki. Gawe gedung lantai 15, lantai 30, utang ning bank gak ada bunga. Alasannya bunga haram. Cina gak ngerti haram Cina. Wah, alhamdulillah utangan Indonesia gak ono bunga. Ya, makanya perlu dipelajari satu persatu. Dan belajar seperti ini yo enggak sedih. Contoh malih kalau contoh agak zaman biyen tahun 80 Mbak Kulon itu nek budal haji ya, sebelum 80 kalau tidak salah. Sebelum 80 iku budal haji adol sapi kabeh punjul saka 10 sapi. Sekarang misalkan zaman biyen utang Pak Dene gawe budal haji sing numpak kapal iki. Ngedol sapi taruhlah 14 sapi. Lha tiba tahun 2000 misalkan tahun 2021 ini sampai ngijolno duwe porsi haji
haji ya kan podo kan. Ya ndak sama. Hari haji saat ini piro kira-kira taruh 40 juta. Dan sapi siji regane. Dan itu kan ada selisih harga. Kalau sampai tahun 80, tahun 90 utang 60 juta. Saat ini sampai balik 2 juta. Kira-kira ini kok ana rigane napa mboten? Nek didelok nominalnya tidak ada ribanya. Nanti sing dibalekno ya mencak-mencak. Lah 2 juta zamannya ono oleh sepeda motor situ ya. Gitu, RC. Lah sakniki dibalekno 2 juta. Tapi ra 10 tahun iki Mas. Nah, makane nyong-nyong ngoten niku lho perlu dibahas detail. Makane kita juga kena, wah iki haram. Bang haram. Pokoknya bang haram itu pokoknya haram. Jangan sampai melubang. Melubang kalau masuk kau biasanya ngadem nabung. Jadi dipelajari satu per satu. Toh yang namanya melubang kan mesti ditakoni Pak mau ambil napa jenenge akad yang mana? Deposito kah? Apa jenenge main falas atau yang main nabung toh dan lain sebagainya. Nah itu kan, dan di situ perannya al-muallimun. Fa innahum kullama khalaqad din jaddiduhu, karena setiap ada permasalahan agama, disitulah peran para ulama. Ini sesuai hadis Kanjeng Nabi, yaitu ketika Allah menghendaki ilmunya Allah itu hilang, maka akan dijabut beserta para ulama. Akhirnya sing ono wong bodoh ngambil keputusan. Fa innal muallim idza qala lis-sabi, karena sesungguhnya orang yang mengajarkan ilmu ketika mengucapkan kepada seorang murid, qul bismillahirrahmanirrahim, wajon bismillahirrahmanirrahim, faqalaha, kemudian murid tersebut membaca bismillahirrahmanirrahim, kataballahu bara'atan lis-sabi wa bara'atan lil muallim wa bara'atan li abawaihi minan. Ketika guru mengatakan belajar maca bismillahirrahmanirrahim, kok murid mengucapkan itu ya, syukur-syukur ya dipelajari temenan, sak tajwid, sak maknani dan lain sebagainya. Fa innahum kunun kataballahu bara'atan lis-sabi, maka sabi itu akan terbebas ya, murid tersebut terbebas, gurunya terbebas, wong tuane terbebas dari tanggung jawab yang menyebabkan dia nanti masuk neraka. Kayak kula niki ngeten iki ya gelem gak gelem ya kebebanan, Pak. Soalnya kula belajar. Saya pernah mondok, saya pernah ngaji, aku dikai ilmu, saya punya beban, yaitu harus menyampaikan. Perintahnya itu sampaikanlah ilmu walau satu ayat. Untungnya perintah itu nyampe no ilmu. Orang kok napa jenenge disyaratno kudu pinter. Wah disyaratno kudu pinter niki sing repot kuwi. Sampaikanlah ilmu sampai ngomong pinter. Lain yang kadang ngomong pinter. Untungnya disuruh menyampaikan. Jadi kan ngoten. Nanti dapat dari sini misalkan belajar dan lain sebagainya. Sampaikanlah walau cuma satu ayat. Sembahyang itu maca bismillah, maca Fatihah. Lu ketane sederhana sepi. Tapi diamalkan terus dicekel temenan. Ya itu yang namanya ilmu yang bermanfaat. Jadi ilmu yang bermanfaat itu bukan ilmu yang wakek juga. Soalnya sampai biar lo zaman ini apa amalannya sak tender ini gak tahu diwaca, gak tahu diamal. Jadi bermanfaat kondi gitu. Jadi lotong-lotong anak wiritan yang siji loro tapi bermari sholat
diwono. Ya jangan tinggali kelipinge sampean, keliping sing dikekno apa. Nolak udan, nolak balah, nolak iki komando Sulaiman. Oh akeh. Kula judule apa tapi? Sing nate ngaji Abbas ingin obat. Buku lemari ya kita. Ya. Jadi ketika anak itu mengucapkan apa yang diperintahkan gurunya, anak itu, gurunya dan orang tuanya terbebas dari api neraka. Makanya dawe Kiai Miftahul Ahyar, Rois Am PBNU sekarang ini yang sekarang ini. Wis to nek pengen wong tuwa iku bebas saka tuntutan api neraka, anak iku lebokno dunia, anak iku lebokno DPI, anak iku lebokno pesan. Masih yo bapake gak iso sembahyang, gak iso ngaji. Karena ndak mungkin anak itu diajarkan orang tuanya, nek orang tuanya juga gak iso ngaji, gak iso sembahyang. Wis titipno nang pondok, titipno nang pesantren. Kulo boten saged ngucal iki ya napa wis terserah kok. Gak ono cerita nang pondok terus diwuri aneh-aneh ning boten wong. Mesti diwuri apa? Diwuri syariat Islam. Lho kan enak to, Pak. Garek ngelebokno anak teng majelis ilmu, iso rukune DPQ, iso rukune madin, iso rukune majelis taklim kaya ngeten iki. Nek tengger maneh, tatak maneh lebokno pesantren. Mumpun enak tuh. Sampeyan mau menin dituntut anake. Anake misale mlebu neraka. Mboten saged Bapak yen ngelelerno kula gak tau dimburi kan. Sampai iso jawab, lho kon biyen tak pondokno le, wis tak lebokno kan. Mati wong turu wae yo salahmu dhewe. Iso sampai ngeles kaya ngoten iki. Iso. Tapi aja diniati ngono rek, wis karo anake dhewe iki. Paling mboten nggih niku lho solusi terakhir. Iki tak ulang ngaji opo, tak ulang sembahyang iki opo, bingung aku. Oh tak jak ngaji bareng yo isin. Mosok bapak karo anak budal bareng. Wis sampeyan mondok. Sampeyan LOTP iki, sampeyan LOTP. Perintah seperti itu aja. Itu sudah menggugurkan tanggung jawab orang tua kepada anak dalam urusan agama. Ini kalau dawuhan yang Nabi kata Allahu baro'atan lis-sobi wa baro'atan lil muallim wa baro'atan li abawai. Maka banyak orang yang tidak tahu, oh nang pondok itu iso apa, oleh apa lho. Nang pondok kok oleh apa iso? Nang pondok iku cek ngerti syariat Islam. Supaya wong tuane iku gak ketanggungan dosane anak mergo anak gak tahu ngerti syariat Islam. Gitu. Masihlah bapaknya pinter ngaji. Kenapa kok bapaknya, misalnya bapaknya kiai kok anaknya jadi diundang normal? Ya mungkin dengan kiainya itu repot, gak kober pulang anaknya. Di samping yang cari sanad ilmu, wis sampean mondok. Aku biar bapak mondok nanti sampean yo mondok nang kene sing temen iki minangka tanggung jawabnya wong tua nang anak. Sampeyan kudu sinau sing temen. Seperti itu. Nah, kita sudah terbebas. Ning anak itu ya dikirimi, Pak. Nang pondok moro ditinggal batas ngoten mawon ya. Anak tanggung jawab sampeyan garek golekno sanggune anak teng pesantren. Teng Madin. Untuk boten wonten pondok larang iki boten wonten. Sing pondok asli lho ya, pondok normal. Lirboyo, kalau ini kurang ini tentang pelosok-pelosok itu setahun 1.700.000. 1.700.000 setahun. Banyu sakapo, listrik sakapo, itu nih mana? 1.700.000. Sampai anak itu deh, kayak pembeli. Lirboyo ya kurang lebih sama. Tambah beras dan lain sebagainya juga sama. Ini sing pondok kuwi
Anggas wangi niku kilangan pundi. Mana kok? Senes mboten niki. Yatim mandiri. Mbak Semeram ya delok gedungnya medeni Mbak Semeram. Yatim mandiri ya, itu daerah Sari Rogo, Sari Rogo. Warawan riwayatake sapa Ibnu Abbas aidan. Anna ta'limas sighar, sesungguhnya mengajarkan di waktu kecil yudfi'u ghadabal jabbar. Itu bisa menghapuskan ghadab kemarahan-kemarahan ketika sudah menjadi tua. Maksudnya ya no sih. Dadi nek sampean sing anak cilik wis tenggen-tenggen mawon. Ada nggih penyakitnya ngeten, Pak. Alumni pesantren wis duwe penyejo putu anakku tak kondokno, terus garek budale makne nangis. Walapa Pak ondokno nang kene cedhek. Jatuh. Lu ngoten niku kok. Anna ta'limas sighar mengajarkan di waktu kecil yudfi'u ghadabal jabbar. Itu bisa ngeleremno ghadab-ghadab. Jadi bisa dileremno. Betul sampai begitu. Qala matur sapa sami qala yang sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila dakhala nalikane mlebu sapa ar-rajul wong lanang baitahu ing omahe rajul fadakara mongko nutur mongko nyebut sapa rajul Allah ing Gusti Allah inda dukhulihi ing dalem nalikane mlebune rajul wa inda ta'ami lan nalikane mangane rajul qala mongko ngucap sapa asy-syaitanu setan la mabita ora ana nggon turu nggon nginep iku maujud lagu kados sira kabeh wala asyaa lan ora ana nggon lan ora ana panganan sore iku maujud atau iku laku sami mau. Nabi matur ketika sampai masuk rumah, maka ketika seseorang itu masuk rumah kemudian menyebut asma Allah, maca bismillah, maca assalamualaikum dan lain sebagainya, setan itu muni la mabita lakum wala asya. Setan ini ngomong karo kancane, waduh, sekarang berturu iki. Karena pangan gara-gara sing duwe omah nyebut asmane Gusti Allah. Nyebut assalamualaikum utawa nyebut bismillahirrahmanirrahim. Ana lafaz Allah yang wa idza dakhala falam yadhkurillah inda dukhulihi, ketika pemilik rumah itu masuk rumah dan tidak menyebut asma Allah, qala matur sapa setan adraktum al-mabi, sampai mau lunas bunus melbu. Oh, ngono wae. Melbu sekali salam-salaman. Setan iku muni adraktum al-mabi. Alhamdulillah ono bantu. Wa idza lam yadhkurillah inda ta'amihi qala adraktum al-mabit wal asya. Ketika dia nama jenenge wa idza lam yadhkurillah inda ta'amihi wis mlebu omah karo nama jenenge kate mangan gak ate maca gak ate nyebut asmane Gusti Allah, setan tambah seneng wae nemu batu bermah. Makanya di kulina nenek ngomong biyen tengah lawang ditulisi assalamualaikum. Gak kudu banter, Pak. Kalau banter malah aneh, sampai kate mlebu gudang ketok sepuh assalamualaikum. Gak usah ngoten, Pak. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nah, ijazah Mbak Maimun Jubair agar mlebu omah niku maca kul bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu
kufuwan Turi dawe Mbah Maimun iku rezekine ganteng. Sampeyan maca mawon bismillahirrahmanirrahim. Sami ugi sampeyan nang kuburan ya ngoten nggih. Assalam utawa bismillah yo gak usah banter-banter. Gak usah banter-banter. Assalamualaikum ya ada dia barunya insyaallah bikum lah. Itu sudah selesai. Gak usah banter-banter. Banter-banter. Apa enggak banter-banter? Bahannya metu. Mandekane metu. Tulang piti oba-oba. Umpamanya nangin gebes. Nggih. Dadi nek pas ngoten-ngoten niku sampeyan maca lafaz asma lafzul jalal. Wa ma atakum wa ma utai perkara atakum kang nekani kang teka ing sira kabeh sapa rasulu utusan fakudu mongko ngalapo sapa sira ing ma wa ma lan perkara nahakum kang nyegah kang nyegah apa maning sira kabeh anu saking rasul fantahu mongko nyegah sapa sira saking man. Setiap perkara yang dibawa oleh rasul maka kerjakanlah. Jadi maksudnya ini ayat Al-Qur'an. Ini perintah kenapa sih awak dhewe iki dikongkon ngugemi hadis Kanjeng Nabi. Jadi setiap perkara yang ada tertulis di dalam hadis, baik itu berupa perintah Nabi, anjuran Nabi, atau atau apa ya, pokoknya pernah dilakukan oleh Nabi, maka kerjakan. Sebaliknya, kalau itu dilarang oleh Nabi tidak suka, Nabi tidak berkenan, maka tinggalkan. Ning kaya ngeten iki aja dikira nek ulama-ulama biyen iku awur-awur. Masalahnya bedanya orang sekarang dengan orang dulu. Nek wong biyen iku ningali sosok ulama, sosok kiai iku yo pancen kiai sing mandegani temenan. Dadi gawe yai mboten pareng niku. Yo wis. Ning saiki gak kena ngono. Siji wong ya tambah pinter-pinter. Dadi nek gak pola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kaya dudu hadis. Sampeyan ningali nate jenengan eling Bayi Romli atau Bayi Maksud Dalil. Pola Rasulullah gak tahu. Tapi perilakunya sesuai dengan isinya hadis. Perilakunya kiai-kiai bahayun biyen ya isine Quran, isine hadis. Nek wong sakniki ngomong kiai-kiai biyen ngawur kabeh. Olah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiai mbok dalili. Ngapalmu ya mek ngono-ngono ta. Berarti tadi kan ngoten. Berarti nek dalil ma'udzu billahi minasyaitonir rajim. Olah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek tiyang biyen ku mboten main dalil ngoten iki. Jarang kula ningali napa Ibnu Bayi Romli dalil niku mboten langsung wae sholat, wae jamaah, wae apa misalnya seperti itu. Tapi bersumber itu ada sumber laku Quran, laku hadis. Nek niki tiyang niki ulama niki lakune mbuh nang ndi ning dalile saka hadis. Makane kan nek wong biyen niku bedhawe napa ngoten dirungono penak. Mergo napa? Bahasane Quran, bahasane hadis niku disampaikno gawe bahasa sehari-hari. Jadi saniki mboten wong dhelekno metenang. Oh, gurung kena atine sekolah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amen iki bisa. Pak Yai krungu adzan malah bal-balan.
Gue betul sakit Pak. Gak kan? Gak kan. Ayo jajal nih wonten yang nyadran sampean dalili. Pola Rasulullah kan. Jadi kudu kena hatinya di yang tadi kan boten. Usul iki gak ono ning zaman Rasulullah. Iki gak ono ning zaman Kanjeng Nabi. Mbok dudono kitab piro wae yo gak ngaraken nek atine durung kan. Tur Quran hadis tidak sesuai tidak tersampaikan dengan bahasa hati. Yo gak kena. Sekian ulama-ulama sing ini saking kena eneng hati gambarane kaya luwes banget wong jaman biyen iku luwes banget. Wong sakniki wong biyen iku guru dikene dijak amaliyah nopo akhirnya di gaekno wadah. Nek dimane wong mati, nek dikoncul-culan gak iso, iki digaekno jamian jenenge yasinan, jenenge tahlilan, istighosahan. Oh, sakniki gak ngerti karepe. Wah, pokoknya yasin itu boleh, yasinan tidak boleh, tahlil boleh, tahlilan tidak boleh. Perkara kono tambane kan gak oleh. Berarti napa? Jumat oleh, Jumatan gak oleh. Makane kaya ngoten-ngoten niku kudu dipreteli, gak didik. Qala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapa wong iku ada nukil sapa man ila ummati maring umat ingsun hadisan ing hadis wahidan kang siji yuki mukang mertelakake sapa man bi kelawan hadis sunnatan ing sunai Nabi aw yaruddu utawa nolak sapa man bi kelawan hadis bid'atan ing penggawe bid'ah falahu mongko iku tetep kaduwe man al jannatu utawi swarga. Disi Kanjeng Nabi sapa wonge gelem nukil gelem nyuplik salah siji hadis dituduhno teng umat Kanjeng Nabi. Nek hadis iku isine perintah disampaikan berupa perintah atau untuk menolak perbuatan bid'ah sampai cukup cuplikan saka hadis. Nanti yang sakit kaya ngoten niku falahul jannah. Maka orang tersebut dijanjikan mlebu swarga. Niku maksudnya ya nopo. Jadi kita itu menyampaikan kepada kaya kula niki nyampaikan jenengan itu ora kudu hadis tok. Misalnya kula ngaji Riyadul Badi'ah, ngaji Fathul Muqin, ngaji Fathul Qorib, ngaji Fasolatan gitu. Itu bukan berarti saya itu ngarang atau pengarang kitab itu ngarang tidak. Mergo kitab-kitab iku mang kabeh sumbere saka Quran saka hadis. Ning langsung diterjemahne berupa ilmu. Coba sampai ngaji hadis. Misalkan hadis tentang sholat, Kanjeng Nabi matur sallu kama ra'aitumuni usolli. Di sini hadis, salatlah kamu seperti halnya saya salat. Yo angel nek kaya ngono. Kula gak ada murid, Le salat kaya aku salat. Bila salat kula waktu Pak. Waktu. Gitu. Utawa klambi kula jamu regah to. Bukan. Kan kangelan kita itu belajar. Kanjeng Nabi perintahe sallu kama ra'aitumuni usolli. Aku gak tau delok Kanjeng Nabi apa salate. Nah, ulama-ulama menyimpulkan saka ribuan hadis metu tata cara salat.
Salat rukune ana semene. Sunai iki sing oleh diwaca iki, sing wajib diwaca iki. Enak Pak, dadi wis ketemu dadi makane nek belajar hadis niku paling boten sampean atau orang santri yang belajar hadis ngaji hadis kudu tahu ngaji fikih dhisik, kudu tahu ngaji liyane dhisik. Aja lulusan kuliah cukup umum SD, SMP, SMA langsung belajar tafsir Quran hadis. Yo angel lah, ndak bisa. Hadis itu yo butuh sejarah, yo butuh ini, butuh penanggalan hadis dan lain sebagainya. Masa tuh kayak wong cengkel-cengkel teman-teman. Hal ziarah kubur. Hadis Kanjeng Nabi nahan ziaratul kubur fa'azuruha. Nabi pernah melarang berziarah kubur. Fa'azuruha dikaki waca. Bu kitabnya paling tutup kini fa'azuruha namburi. Terus gak diwaca. Ini kan terjemahannya saya pernah melarang kalian berziarah kubur. Fa'azuruha, maka sekarang berziarah. Kira-kira juru perintah itu sing awal apa sing mburi? Sing bu. Sampean mantap pengin mangan, buyar ngaji mangan. Kok balik balik ngaji gak gelem mangan ya berarti sing kan repot gitu. Waswaya ngaji gak oleh mangan, buyar ngaji mangan. Kira-kira sing perintah berarti buyar ngaji tidak apa. Nah, ziaratil kubur, saya pernah melarang kamu untuk berziarah kubur. Fa'azuruha. Itu satu hadis. Lho kok jebusannya Nabi gak tahu gak ngoleh ziarah. Nah dilarikan ke ilmu sejarah. Kanjeng Nabi itu Nabi yang paling sering ditinggal orang yang paling dicinta. Lupi ya sedih Kanjeng Nabi ditinggal bayi, kecil ditinggal bapake, mari ngono ibuke, mbae, mari ngono Dewi Khadijah, perang sahabat, perang Uhud, perang Badar. Apa tak Kanjeng Nabi? Wis nanti kubur. Ente boleh nanti kubur boleh. Mosok iki ngoten. Cara sejarah lho gitu. Kanjeng Nabi ditinggal mati Dewi Khadijah itu hampir abu. Sedih gak karu-karu. Masih gak ditinggal. Itu cara sejarah. Ditinggal mati sahabat-sahabat perang Uhud, perang Badar. Masih Kanjeng Nabi menang. Supaya mati bapak kubur boleh. Masa gimana? Masa gimana menengan? Nanti dengan dunia yang sing belum tahlilan. Oke kan? Teko oh ya ngaji jare yo. Nggih, Mbak kula niku wonten ketua Muhammadiyah Kediri. Kula dugi mriku ngaji di Cawe. Negeri yo mawon iki. Negeri yo mawon kula dikengken ngaji negeri. Yo nggih, mboten napa-napa gitu teko. Di Cawe. Ale bojone. Ini biasa mawon kula. Ya macam apa? Yang diyakini mereka seperti ini. Nah kita meyakini sing kena napa ditungane ya tungan. Berarti wujudnya hadis niku nggih kitab-kitab yang sampai pelajari, yang kita pelajari ya ono kitab fikih, kitab tauhid, kitab tasawuf. Makanya nek pancen durung ngerti aja gampang-gampang muni iku sesat, iku repot ya. Kalau nanti bocor Buya Hamka itu jeneng Muhammadiyah ya Hamka. Aku biyen sik maca kitab titik gak ngolehi doaku, tapi sakwise aku maca puluhan bahkan ratusan kitab, sekarang saya pakai
Mungkin ningali debat niku ki lucu. Debat pun cerita mawon iki. Dadi ulama nama jenis madhab Hanafi, Hambali, Maliki semuanya tidak memerintahkan mensunatkan doaku. Alasannya Kanjeng Nabi ku gak tahu sholat gaya doaku, tahu sholat gaya doaku dan ikhwai kunut nazilah. Semerap kunut nazilah. Kunut nazilah itu enak coba, coba itu gaya kunut. Tapi Imam Syafi'i protes, ora iso. Masih ping pisan dilakoni Kanjeng Nabi ping pisan ya diarani tetap sunnah. Senajan Nabi nglakoni ping pisan. Mesti iji ya itu kan. Dawe Imam Syafi'i mesti iji ya itu. Apa aku tetap tak sunnah. Masih Kanjeng Nabi napa? Doa kulute ping. Jadi semuanya punya pegang. Nanti ini bawa tenang. Nah, paling hadis waktu lebih adin dolar lah. Terus kau wabit bit. Hadis siji digawe sembarang permasalahan. Oh, tidak ada dalil. Sesat. Jadi hadis ini kayak kunci Inggris mbak. Jadi kena digawe sembarang kali. Ya apa hukum kita? Oh, tidak ada contoh dari Rasulullah. Ya apa istiqomah? Tidak ada contoh dari Amin takoni, amin tahu ketemu Rasul nanti, gitu. Nah, jadi kan nanti kepakai Rasul tembun. Jadi jangan takon ngomong sing jalan-jalan taklim, jalan yasinan, jalan. Semerap tanjung dari isi kayak gitu. Gitu. Padahal yasin just dibaca sampai kalau balik cerita. Astagfirullahaladzim. Maksudnya kau yang La ilaha illallah la ilaha. Mosok yo gak goro-goro ngedep kuburan. Lho penyembah kuburan. Mosok mergo ngiritan ngarepe kuburan. Sajane yo kan ngarepe kuburan ning kula ngarepe pager ning kuburan kadung akeh. Iku gawe wong sing fana. Tapi masalah wong sing seneng dungane wong mati iku ya kadang kebacut. Kuburan mari diuruk, diunggahno, patoke molah malih. Munyer. Bali sapa nyen makame sapa? Niki lho, bapak kula. Pundi cering. Zaman kedul lho. Dadi nek wong kadang fanatik iku nek gak pacer sirahe jarine gak tau. Kalau balik-balik tak seneni, untuk mereka menyabar itu gimana? Hampir tak kayak gon anjing, tak dari keluar soalnya ngaji nangkut, keluar dari gimana? Pinggir ko. Dan hampir kebanteran yang dulu boleh semau ya apa? Biasa mau lawan itu bulan biasa. Biasa aja. Repotnya itu tadi, wong sing seneng fanatik. Tanpa ilmu, sing gak seneng yo kadung musuh yo gak ada ilmu. Lah wong loro ketemu, gak mari-mari. Ketemu wis tinggal kali mau ngopi. Kami mah. Maka itu loh, niku wau penting belajar. Paling boten kan dari napa cuplikan-cuplikannya itu ya walaupun kan mereka ketika yang ngaji ngeten iki kan mau napa jenenge mau mancing itu harapanmu oleh kan ya tipis banget nyatet boten ngrungono kadang yang ngantuk gitu seminggu bisa untuk sekarang sampai dijelati, aku kayak anak pondok yang ngaji. Ya gak iso ngelari pondok niku ngaji nih jam-jaman. Bengi musyawarah. Iku kadang kita mlebu kerdus ya wis lali mah. Gitu. Paling boten nek boten nambah ilmu, ngilangi ku. Kabeh iku sing kata Gusti Allah. Iso ngerti moro-moro
Misalnya mungkin mboten apal isine ngaji, tapi pas wayah butuh kok aku biar dikandani ya terus iku eling aku. Ya iki jenenge metu de butuh hal ilmu. Biar dari itu sih nek tadi mau coba lho metu kan. Sampe gak nek ngapal orang-orang mon. Iya. Sale kaya lagu di jenenge ilmu sih kaya dengan itu mulane subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kula niku ya Allah jangan paling ilmu sing saged metu pas wayahe kula butuh. Nek gak wayahe butuh aja ditokno. Kiwunan kula oleh ngapal. Ning wayahe butuh wayahe ditakoni tiyang moro-moro yang terakhir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong iku hafidho nukil sapa man ala ummati ing atase umat ingsun hadisan ing hadis wahid dan kang siji kana mongko ana iku lahu kaduwe man apa ajrun ahadin ganjarane wong siji wasabina lan 70 apane nabiyan nabine sedikon kang banget temen-temene. Ini makanya pentingnya belajar ilmu nahwu kayak ini. Ono bahasa man hafidho ala ummati. Nek sampai boleh ning kamus hafidho itu maknane apal. Makanya tahfidzul Quran wong sing apal Quran. Tapi teng mriki maknane nukil. Boten apal hadis tapi dicuplik saka hadis. Kalau dewe juara ngapal hadis ini jarang. Ono kok apal itu bolak-balik mau coba niat ngapal nama. Dan sering maca para-para iki. Man hafidha ala ummati hadis. Sapa wong iki kok nyuplik hadis sing Kanjeng Nabi siji. Yang mana dicuplik itu karena sebagai landasan hukum. Iki lho dalile. Tahlilan itu iki lho dalile. Napa jenis ziarah kubur itu iki lho dalile. Salat napa jenenge nisfu Sa'ban itu haram iki lho dalile. Misalnya seperti itu. Gawe menguatkan suatu perkara, suatu amalan utawa gawe nolak amalan. Sapa wong iki kok gelem nukil hadis niku wau mongko wong iku mang kana lahu ajrun ahadin wa sab'ina nabiyan suddi oleh ganjaran 71 nabi. Jadi ganjarannya setara dengan 71 nabi. Setara Pak. Orang kok dadi nabi. Sampeyan keliru keliru. Aku tak ngapalno hadis siji kemarin dadi nabi. Kalau pirang-pirang, pun pirang-pirang. Nah, MUI provinsi itu, jadi kasus ono nabi anyar itu bertahun itu akeh Pak. Sing gurung terekspos media itu kan, ono puluhan, ono ratusan, bahkan sampai ribuan teng Indonesia. Sing gede-gede itu sing kasus-kasus sing wis kadung keluar lah. Lia Eden, ono Pusodek, ono napa jenenge ya wis macam-macam lah. Ustaz Roy dan lain sebagainya. Karena polisi Indonesia itu polisi paling hebat. Malaikat Jibril dicekel. Bojone Lia Eden kan ngatune malaikat Jibril. Nabi Muhammad ya tidak malaikat Jibril ya tidak. Lu tuh bukan sing ngaku Israel. Gue ngotot niku tem. Ya guyonane yang dia. Diduk nang penjara tahu ketemu iki malaikat Jibril sampai. Kalau musaddiq sing ngaku Nabi Muhammad. Lu gak kenal. Terus nek kene wahyu ya apa?
Wong malaikat Jibril kayak melayu nang Nabi Muhammad. Muhammad nang jero penjara dituntut gak kenal. Bojone Lia Eden ngaku malaikat Jibril, Musaddiq ngaku Nabi Muhammad. Dinduk nang loro, kenal sampean nang. Ndak. Terus jadi nyampe wahyu nang malaikat apa? Nabi. Yes. Ini kelawar-lawar ini yang kiamat. Di intinya memang benar segala sesuatu itu harus berdasarkan Al-Quran dan hadis. Tapi kita juga jangan mudah menghubungi uang yang nglakoni sesuatu iku gak ono dasar. Ojo mungkin dasar-dasarnya itu makanya ulama-ulama biyen, mbak wali-wali biyen iku syariate dijogo ning budayane ya digawe. Contoh ya nang kali Jogo makane ono pewayangan. Ojo diperobol kabeh gak ono ning Kanjeng Nabi. Iki dulu baju sunnah. Ono mana baju sunnah? Baju sunnah ini seperti itu. Aku jali yo ngarang, yo amini yo gamisan ya. Sampeyan purun. Kalau jenenge duri nang tambah kayak tas kayak gamis nang iki. Seperti itu. Pundi sing budaya, pundi sing agama. Sarung batik-batik itu digawe sholat, ya nabi, gitu. Budayanya wong Indonesia. Kopiah ini kan budaya, bukan agama. Sampai tinggal di pelantikan. Masih wong Kristen yang dilantik ya kayak kok. Oh, bukan agama. Kalau syaratnya sholat itu kayak kopiah. Lah bener kan? Pokoknya rambut gak ketutupan. Apa batu gak ketutupan rambut. Makanya titik-titik awak dhewe iku dipilah. Jenengan nek seneng yo saiso-isone niku sampean mantep yakin iku ana dasare, syukur-syukur gelem melajari. Nek gak seneng yo aja diprobel napa sah. Mergo uang itu nek nyalahno ibadah uang niku ana konsekuensi hukum. Contoh sampai sholat dilala pas sholat imamnya gak maca bismillah, waduh Muhammadiyah misalnya kayak ngono biar sholat dhewe nang guru lho ngono iku dosa siji sampean nyalahno ibadah wong liya. Siji sampai batalnya sholat gak ada sebab. Nomor loro nyalahno amaliyae wong li. Nek sampai salah no kono nuntut ya apa bener? Gelem sampai tanggung jawab. Padahal tidak diperbolehkan seperti itu. Yang bener ya nopo. Ya gak cocok sesuai akidah kita, sesuai syariat kita. Tapi nek syariat diburui, nek imam gak maca bismillah, ya sampean maca bismillah dhewe. Coba kakuan dadi wong. Terus gak maca bismillah itu salah iki. Khotib gak nyekel tongkat iki wis. Ono maneh. Akhire sampean meneh nek wae umroh haji ya ono apa? Mriko gak ono bismillah kabeh. Sampeyan dhewe kan iki. Ini luwes-luwes mah biasa-biasa pas gak cocok ya ditolak secara halus, gak usah diketok-ketok nih. Pas cocok ya biasa-biasa mawon. Jangan seneng ziarah, seneng nabo ngaji teng syariat. Bisa cukupe mawon, Pak. Ojo maksa-maksa. Apa maneh napa jenenge perkara di napa jenenge asal perintah saking guru kenen khataman teng Makkah. Akhirnya dino-dino ngaji di kabupaten lancar. Biasanya nih wong sing hafal Quran paling sedina rong dino khatam muli.
kaya kula jenengan yang iki. Bisa-bisa sak wulan kelakon nang Sunan Ampel gak mulih. Ngaji karo ngantuk-ngantuk bliyur-bliyur. Aduh ketatap maesa ngelu rumangsane ditekani malaikat. Jadi ngoten-ngoten niku sampai pados iku tiang-tiang kaya ngoten iki sumbere mesti kaya barang gak kena diyaki. Jenengan dikengen ngaji, ngatam, jupun ngarepe. Mari ngono mulia wis ngaji bismillahirrahmanirrahim alif lam mim kita belajar bagi oleh 5 ayat sampai mulai gak apa-apa Pak. Ulang aja lah. Timbangane kesuwen nang makam nganggep iku kok metu keberkahane ning tapi sampai kebablasan. Nek gak ngaji nang kene gak ada. Wah, aku nek gak ngatamno nang kene kok hajatku gak hasil. Lah kok Gusti Allah iku nek hasilno perkara iku kudu gawe sah. Kan boten. Sedangkan sampai neng omah ya ono nyambut gawe, ya duwe anak bojo. Nek kula dhewe ning ngaji teng iya sing tahlil Pak, kata tak tambah aroman ngono. Nek butuh ngaji malih ya pindah nang masjid nang musholane. Kula kuwatir kok nek kesuwen nang makom kebablas. Yang penting ali nang ngapel yang bisa diwet gede-gede. Ngadep ono akuane, akike metu ngene. Wis. Iki kok ono kodok apa wit paci lugur. Akhire bahas duit kula. Oke, barang. Pun nek saya ngoten-ngoten niku makane ngaji sak perlune sarean nek pengen nambah pindah nang masjid niat ini makam budi mawon. Makam budi supaya napa awak dhewe iku cekak gampang kan atur. Bablasen angel lho tambahane. Memang kompuden dan lain sebagainya. Yes, sak lumrah mawon ngirim tawasul. Mari tuh normal mana? Normal. Apa ya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunyi. Jadi itu arah jam 6.